request aja kalau gitu request. Masuk pol. Iki mau Pak Ida nih Pak Ida. Lo Mbak Ida di mana Mbak Ida? Hah? Kamu di aku awur tukang syuting kok nyapo. Oh, iki mau Kang Pak Ida eneng to. Iki lho ning kene lho aku. Iki lho, ya tak ora. Bocah keplenyok lho jane. Iki lho. Ning kene iki lho aku. Ning buri kae to? Iya. Hati-hati ning kono akeh. Aku samar engko lek ning kono aku kok ndarani sinden gajah. Mbak Ida kok ndulik, Mbak? Kok ndulik? Padha-padha kalangane beda lho iki. Hihihi cerit. Ayo. Cedete. Yo. Iya. Terus ne apa ora? Iki sing ngakon ontran-ontran iki sapa lho iki? Sari bocahe ke lho. Sarindi lho iki.
Bocah kalau. Ya mamas to. Oh, ketoke aku iki bareng engko terus diplekuthu kon dadi penyanyi gajah iki. Ketoke ngono iki dadi iki sik jajalan ngono karepe dhek. Ihi. Crit. Ayo. Mbak Eka. Iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Iya. Kok apik ning ngene iki ya? Apik. Jos Sik, tenan iki bare sejaranan apa gajahan iki? iki wis Heh? samproh.